sawego ing sasana pepanggungan panganten putri lerek ing sasana lenggahan sumungkeming pepadane ing garwa Bagus Muhammad Nur Khairi minangka imaming keluarga pangarsaning Bale Wisma hanyerahaken jiwa lan raga jejering wanita wani ingkang tinata marang keng garwa dinampi anggene sesungkem dening panganten kakung Bagus Muhammad Khairi kanthi kebaking tresna asih muga pralambange mangke gesangipun Sri panganten tansah pinayungan saking Gusti lan kebak tresna asih salamiya anggenya hamangun Bale Wisma purna makaten duhung lan cinela linorot linolos ingkang denagem panganten kerise didudut dulu mbak. Nah alon-alon mboten bareng digledhakke disendekke wonten dalah linorot linolos duhung kang denagem panganten kakalih gegandeng asta tumuju ing pepadane ingkang rama lan ibu arsa nyuwun idilan pangestu ngaturaken sedaya kalepatan tan kantun ngaturaken matur agunging panuwun dumateng ingkang rama lan ibu ingkang sampun hangukir jiwa lan raga ingkang sampun asuh sampun asah wiwit alit ngantos dewasa duh Rama Ibu ingkang putra maraksuwan dumateng Rama lan Ibu ngaturaken sedaya kalepatan dumateng Rama lan Ibu idilan pangestu ingkang kula suwun Rama Ibu tan kantun matur agunging panuwun Rama lan Ibu ingkang sampun hangukir jiwa lan raga ingkang sampun asuh sampun asah sampun asih wiwit alit ngantos dewasa duh Rama Ibu iya nggih anakku bocah saklara kaya kadodok rasaku kaya kadodok rasaku aku njereling cilikmu ta lelinting dewasamu ngerti marang wajibing urip bekti mring wong tuwa angganding jejaka pinilih kang dadi imaming keluargamu pangarsaning Bale Wisma idilan pangestune wong tuwa banyu milih tutupno anggonmu lelumban ing alamat dianing gong pagesangan ing madya padha manggyono bagya mulya duh kula putraning sun sira iku wanci pisah lan jeneng ing ya ku lining
becik sira aneng praja paripurna sesungkem dumateng Rama lan Ibu panganten kunduring sasana lelenggan sakawit duhung lan cinela kagem dening panganten kakalih pratandha bilih panganten kakung sampun sawiga dados imaming keluarga pangarsaning Bale Wisma ingkang arsa njangkepi sandang boga lan wastra paring nafkah lahir lan batin dumateng ingkang garwa kinasih kusumaning Dyah Ayu Siti Khotijah daya-daya panganten kakung jumeneng hangesta tilam lampus ingkang isi wos miwah arta receh sinuntak ing pepanggon ingkang garwa tinampi datan wonten ingkang kacicir dening Gendho Ayu Siti Khotijah pratandha anamung nampi wiji-winih saking ingkang garwa bagus Muhammad Nur Khairi diangkat agak tinggi mas. Mbak nganten melihat sang suami sambil tersenyum. Mbak Siti Khotijah nah dalah mas nganten mesem mboten pareng metutut ae awake tegap nah dalah kaya Werkudara ngono wae gek kudu telas mboten pareng carcir-carcir ateges wong lanang niku kedah luman marang garwane yen sedina nyambut gawe pikantuk 100.000 ya diaturke garwane 100.000 mboten pareng didelikne 50.000 dienggo dana kenakalan kaya Mas Blondo jan kok iso ngoten Mbah Topang nggih lan emut dumateng tiyang sepuh kekalih ning susumaken guna kaya tampa kaya dumateng ingkang Rama lan Ibu minangka pratandha bekti keng putra panganten dumateng Rama lan ibunipun. Duh Rama Ibu ingkang putra maraksuwan dumateng Rama lan Ibu mingsusumaken guna kaya tampa kaya dumateng ingkang Rama lan Ibu iya nggih anakku bocah sangkloreng idilan pangestune wong tuwa banyu mili idilan pangestune wong tuwa banyu mili tampanana paripurna mingsungsumaken guna kaya tampa kaya panganten kakalih Gya kunduring sasana lelenggan sakawit Mbak duduknya dipoto disuting lah dalah alon-alon karo mesem mas nganten rodok mundur saiki dengkule digathuke karo Mbak nganten dengkul nah nggih alon-alon Mbak nganten rodok ngono duduknya saling berhadapan melihat tukang foto dulu diangkat agak tinggi pelan-pelan tangan kanan pegang sendok tangan kiri pegang janggut Mbak Siti janggute garwane ayo se alon-alon kurang gede bojomu iki dahare akeh nggih janggute dicekel se alon-alon alhamdulillah gilir gumanti Mas Muhammad Nur Khairi niha bayang nih dipraktekke saiki apa piye atik oke men to Mbak urung sarapan wit esuk ki ora lawuhan wis segotrok pun sakniki Mbak Siti pegang wadahnya Mas nganten ditelaske sik mboten pareng karo gayemi telaske sik dulang garwane kok gayemi tak becik no alon-alon tangan kanan pegang sendok tangan kiri pegang janggute garwane dicekel sik hop dilongi sik dulang bojone sak sekrop sak pucuk sendok nah padakne awake dhewe koken alalah ora nganggo lawuh ki segodhok ora entek to yang kedua lawuh tok Mas wo tegese wong lanang mlecing iki segodhok heeh se alon-alon aja alon-alon sik ben ditelas sik
Janggute diculke sik, janggute ngrepotne iki. Sik men telas sik. Urung telas. Tuwer se masane kok. Padake manuk pentet apa piye kok. Pun Mbak telas. Trayu bojomu ki ngono kuwi kok alon-alon pun. Engko bengi alon-alon ya. Ora pareng terus-terusan ngene iki. Alon-alon pun. Yang terakhir makan bersama dengan maksud menjalani hidup secara bersama-sama. Jejer karo irung marep ngalor resik nyawang tukang foto diitungi ping selawe sendoke wis dicokot alah pun nggih dar kembul cekap paring diulang dumateng putra panganten mugi tansah cekapan sandang bukulan wastro manggiyana bagya mulya. Setunggal mawon Mbak unjukane mboten sakali nggih. Kalajengaken ngunjuk tirta abangan biasanipun banyu degan niki kambil tipangan wawung ganti napa Mbak? Panta. Mas, yen adate mbuyanan Sidorejo banyu ngene iki kudu ditelaske. Lek ra ditelaske engko manten lanang anyang-anyangen bar magrib teko bar subuh ning gone maratuwa ya nguyuh ae. Lurusi santintekke. Biyuh. Dadi apa ki engko? Jangkep mangke alon-alon. Kula kok malah sing wedi kula to. Paripurna mangkaten mangke kalajengaken foto winantes monggo kadang kula Leonard fotografi kepareng kula badhe nglajengaken lumampahing adicara kalenggan menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu krana peparing Gusti ingkang Maha Wilasa ingkang ambabar gumelaring kabagas kawarasan saha kawilujengan mugi tansah tumedak tumanduk kajiwa lan kasarira mring jiwangga panjenengan dalah kula waradin sagung kulawarga. Katur wonten ngarsanipun para sesepuh bini sepuh saha sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur satu kinabekten. Para pangemban-pangembating praja manggalaning negari ingkang satu sinuyudan, para alim ulama minangka punjering panuntun kiblating panembah ingkang pantes tinulat saha tinulada dening para umat. Mirunggan warga ageng bapa lan ibu paijem ingkang mijil saking RT setunggal RW kalih dukuh wates ngrandu kauman Ponorogo ingkang bagya mulya. Tan kantun para rawuh kakung swawana putri ingkang satuhu luhuring budi lan sedaya tamu undangan ingkang winantu sagunging pakurmatan. Tadah deduka dene kula kumawani jejer wonten ngarsa panjenengan kanthi hanilar ing reh tata krami tuwin subasita anenggih nuhoni dawuh pamundutan warga ageng Bapa Mulyadi Ibu Sugiyarti sagotrah kulawarga minangka jejering pambiwara.